telu ya ora kagak lho Kang. Lempok. Lah iya. Bisa naik gelem ora-ora. Pisan ora-ora, pindho ora betah, ping telu sak gebelakan. Ya lek arep kaya-kaya ya. Wah, ngomongi kok. Lah arep budal. Ngomongi. Kang Kadir Sugeng Rawuh. Nggih, Sugeng Rawuh dulur. Panas udian piye Mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso ayo mepet-mepet aku mau sompong kaya isin mengo. Ditempel lho Kang. Iki demi perjuangan balekne becikan kejungkel. Ning endi iki ning endi? Dicurhat Tanggane Kang Yani Pule. Yo, Udan-udan. ya wis ora apa-apa. Bot-bote dulur. Iya, bobote balekne becikan. Nah. Eng gunung Nadian lanan sarwi Ngetan bali ngulan apa setia nikal lakon Pak sopir sak keloro minumane banyu bane masuk Dirgantara Indonesia zamane berjuang jor kelingan analena gombal kampung biyen nate janji ning saiki ana ngendi jare wis tenang katurutan sing digadian biyen ninggal janji ning saiki apa lali gunung tak ingoni sego jagung yen mandung tak siling capek-capek gunung mae suwung dirunduk Kang bisa nyawa gunung desa Dadirejo dene ora Drame digarap drame yo. Adeng projo
Allah